contoh ngono lho. Iya ngono ngerti aku carane. Lah. Besek. Arti semangat ya mesti tukul meneh. Nerat kena niki jan. Ini kan kok ya orang banyu ngono. Nah jap ini. Jan. Kongkor ya. Bu Ton. Hah? Bu. Ngene iki. Yuh. Mau dangir ki kok iso. Dangir ki ngene lho Ton, iki sing kene iki parak rene. Dadi sing kowe iso akeh. Wong dangir kok iso mbok icik-icik tok ngene iki kok yo gak iso akeh to. Ya sing penting kan sukete ilang lho, Pak. Yo ora no, yo beda no. Ngene iki. Ngene iki kuduk ning kene, sing kene kuduk ning ngene, engko diraput tengah kene yuk ngono. Lo dangir guru ngene iki yo nganu yo kurang apik woe. Malah wong sing penting sukete ilang lho. Wong kok dangir kok telo kok mbendino kon marahi to. Dangir sing bener sing kumpul-kumpul ning ngene lho, sing kene parak rene ngono. Dino-dino kok kon marahi dangir. Ya. Penting lak sukete ilang wis. Eri ngene ae. Ceker. Longsor kabeh nek banyu iki. Iki gara-gara nek dangir ra bener ya ngene iki. Kudune iki dangire mujure ngene dipundhuk-pundhuk. Dangire ngene udan kokono banyu ya medhuk kabeh iki carane ngene iki banyune. Alah. Salah ae malah gur. Nan ngene ae. Jarah Ton. Aku kesel ngomong kowe. Ini iki lho Ton. Lega iki sing dangir ku mung tak omongi takon lemah takon ngumpulne kene. Ini iki to malah Ngene ae lho rumah malah nyabet kowe iki jen diwarai wong lanang kok wedok iki diwarai wong lanang ki kok malah nyeneng ngene ae lho marai. Lho ora bener kok ora seneng iki lho. Penting sukete kan anu toh. Malah nyabet lho iki. Diwarai sing bener, kerja sing bener ben panene akeh kok malah kuwi jen wong iki diwarai iki didelokne ngono lho. Yo ya. Ora kok terus diwarai kon ngene to dangire iki delokne sing lanang. Dadi nggih contoh ngono lho. Iya ngono ngerti aku carane. Ton. Lah kok malah mau ada kowe iki kurang ajar tenan awake. Alah, main. Kok malah gepuk dat. Waduh, sudah setengah malah balik. Alah. Oh no. Aduh, acur wong wedok diwarai kok malah ngamuk iki piye ngono lho. Wong diwarai megawe sing bener kok malah gepuk wong gak gelem iki piye karepe iki. Waduh, tenan bocah kae. Diwarai kon kerja sing apik, sing alus kok malah gepuk sak banter iki karepe iki piye ngono lho. Aduh. Jembleng aku ngrasane. Wong kok wati penono keng kono ngomah.